Budi Utomo ingkang dipun pimpin oleh Bapak Agus Setio ing kersa kalori budaya urip
Nanti lekses lagi nangkene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon alamat hatene mangkel aku kepada mimpimu mesti tak jiwa lala jiwa kali janjine kandane alesane mangkaleni semua sing ora delok kadung dandan kowe ora teko
Wirang isin dilakoni masuk kang dadi masuk tanpa lawan aku ora bakal ilang bakal dilakoni Iko pasrahke jiwa lan ragaku jaran kempang jaran kempang sing numpak para kendang sing ngiling wong sing utang trek jaran pergi jaran pergi sing numpak gerobei sing ngiling para menteri trek Sabra bunga neng rasaku lamun